Ora usah ucul-ucul. Mlatroke. Ae kena wis Apa nek omonge jelas? Ora aku omongan karo tukange syuting ki lho tak kon close up aku. Oh. Nembang dhewe ya kono ning dol desa kono. Masalahe kok aku terus wi lho ana sing urung maju akeh. Iki lho sing disuwun kowe dadi bintang. Bintang apa? Bintang numpang neng telek. Ya. Wong dijaluki kok malah moh. Ngono kuwi iki akibat dari pementasanmu yang iso menghibur penonton dadi do seneng karo kowe. Heeh. Nganti ana sing saka Semoyo wae direwangi numpak Pitroda 3 lho. Numpak apa? Pitroda 3. Nggone anake nanti tekan kene. Mergo kepengin weruh pasuryane Mbak Tatin. Ha iya. Wis digawake HP arep dipoto. Wah. Ya ora entuk liweng apa piye? Engko namu terus tiba-tiba kendake. Ta ta tung tang dang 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 dang. Lho. Kendang kok ana nadane iki to. Kendang kok kaya ana tenadane ta ta tung tang dang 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 ta to gendang ten. Iya. Monggo ya. Ya surah Selamat Reng, pengestumu apik to. Ya syukur. Bagong selamat Gong. Pengestumu apik. Oh ya. Iki merti dusun ngendi to? Tampungan. Oh, penampungan, Tampungan ora penampungan. Tampungan Sendang Tirta Berbah. Heeh. Monggo sesuk kelurahan ya ngundang. Ha iya. Pak Lurah mau ya ketok rawuh ya rawuh. Ya wis nyorek tanggal ya mesti rawuh. Heeh. Ning men nyorek tok urung rembukan rego. Ha wis gampang ora. Ora usah dadak karo kaya wong liya Gong, wis kaya batih dhewe. Heeh, ayo. Ayo, Reng, apa Truk? Iki pamundutan isih pirang-pirang sing ngurungi diaturake. Apa ya arep diaturake nggon gara-gara sing nyuwun lagu isih kepareng mirsani, engko ndak gelo penggalihe. Ngono ya? Heeh. Tenan sing ngurung diaturake. Kaya ta pamundutan saka dokumentasi. Dokumentasi iki ya penting. Penting nek nganti ade engko dipoto ming ndas tok. Ha iya. Apa ora wagu? Ha iya. Nyuwun gending podang kuning. Ya wis diaturake mau. Urung kok diaturake ngawur Petro. Urung to, urung. Saka Semar Kopi. Wo, nyuwun tembang liwung. Oh ya, waduh, sesuan liwung malah apik yaene iki. Sisan gawe. Heeh. Tembang kangen saka Cak Marlis Surabaya. Weh. Linjang menapa sowan wonten Surabaya Desember Cak Marlis. Oh iya. Wonten kampus ITS. Oh iya. Gubuk asmara mau Tatin wis. Ya berarti mengkari 3 lagu. 3 lagu ya terus disengkut. Ya. Sapa sing kepareng-areng ngaturake? Ana kangen. Ya. Ana apa jenenge iki lali apa iki mau? Podang kuning. Heeh. Podang kuning dhisik diaturake. Ya. Sapa sing kepareng nyekan? Mbak Cita. Oh ya, sing nomor 2 saka kene iki. Heeh. Ayo Mbak. Maju. Heeh. Siap gerak. Oh iya. Padake wong edan mau bengi disiapke ora. Aku ndelok terus kemekalan terus ya, Truk.
Wis ping pindho ayo ora sengaja kok ya. Biyen yo tau dunggahi kok ngono ya kok. Heeh. Neng godean biyen tak kira nek wong waras. Saya mau nyumbang lagu, silakan Pak. Malah Taman Mini. Aku lho kentir iki aku. Heeh. Ning nek wong kaya ngono kae apa ya disebut. Mongko nek dikon ngopo-ngopo manut, diem ngono ya diem tenan. Terus takoni namanya siapa? Ngono ya omong tenan, ora ngisruh ning nyenengke, malah menghibur. Pahalane akeh. Ha iya. Mangga Mbak Cita dipun bawani podang kuning mlebetipun cecak rawa. Podang pocong nggih Pak. Pocong heeh. Nggih. Yo. Aku bingung Andodo madhep ngalor wudule cekeli. Lho wudule. Biyen nek wong tuwa kene aku bingung dodok madhep ngalor wudule cekeli ngono. Kaya wong bingung apa wae. Saben dina mikir manuk. Apa cakepane, Gong? Saben dina mikir manuk. Wis ora usah tok pikir, wis ora lunga-lunga. Ya mung nang kono kuwi. Ah ya nang kurungan. Mikir manuk podang. Ku mikir manuk podang ora apa-apa. Aja kaya orisam. Mikir manuk apa? Manuk guwek. Ngono terus kualat mlenthung wetenge. Agawe gregeting ati. Pancen bener. Sok marai gawe greget kok. Dapure Bagong ora. Nora mandot tak pikatmu lu tebendo Dipikat nganggo pulute benda. Dibendhok manuke ya lara tenan terus. Ayo. Mangga ayo. Esok awan ning omah wis ora krasan. Luyuran goleki sing tak sayang. Moben-moben pikiran aku goleki ora krasan. Esok
matur nuwun. Mbak Cita, ya manten anyar. Heeh. Ora apa, mulane cakepane mikir manuk. Ha iya. Ya beda kok ya. Kuwi cakepane kancaku sing bakusane diwung-wung agal aku kok. Ha iya. Ah. Petro, apa Mas Gareng? Kejaba saka kuwi ya ning ade aja nganti ninggal marang tata krama. Lho. Kok kata-katamu saja wigati. Arep oke lagu-lagu anyar ning aja ninggal sing klasik, tegese ngono. Oh, ayo ngaturke sing mat-matan. Oh iya, matane kira kok mat-matan. Waktune lho Gong karo kakangne ora. Apa? Aku tak nyuwun sing mat-matan ku bar kuwi terus ngrampunge layang ya, Tru. Ya, sing Mbak sapa jenenge? Wahyu saka Semoyo. Weh. Cedak. Ngetan terus mentok ngidul. Oh. Oh. Ngedaleme ngono kuwi. Oh iya. Ora ana Nding Mbak Wahyu ya? Ana Nding. Oh, jarene mau arep mresake anake panas. Anake apa bojone? Sing sok angel ditinggal iki bojone. Nek anake iki wis do tetek tanggo-tanggon. Ngerti mbokne dandan iki anake terus langsung do turu kabeh. Ngerti nek arep ditinggal nyinden. Heeh. Sing isih melek iki bojone. Heeh. Nek direm-rem sik. Ayo ra apa. Iya. Ngaturke ular kambang wae nang sing cendak. Oh iya. Kok gak diteruske lagu-lagu iki panuwunan do ngaturke apa-apa ya ana sing rokok, ana sing dhuwit. Lah gene dhuwite ana. Wis sithik kok. Oh. Ya wis. Aku ki nek sithik iki ngekeki kaya tak keki kaya prigu to. Oh. Sonae entuk kasisan. Oh iya. Monggo Mbak Wayu, monggo. Ayo, mbokne Sinom. Heeh. Mbokne Kandi. Ha iya. Nek sapa Neti iki ya celuk-celukane mbokne Yudi. Oh iya. Sekarang sinden ki saiki nek do nyeluk ngono kuwi. Heeh. Nek Ayu ki gandeng ngrundi anak ya Mbak dadine wis dipliriki aku, Tru. Ha iya galahe ra. Nek Tatin ki mbokne Nilam. Oh, heeh. Nek Cita ki mbokne Otok. Lho. Iki maratuane. Oh iso nding lali aku. Sop urung dianakni ya, Tru. Heeh. Nek sapa jenenge iki? Orisa ki mbokne Yusuf. Ayo dhewe-dhewe ya celuk-celukane. Ha piye gawe ngono kok. Oh. An Solikin ki pakne Kentos. Anake ra ngerti jenenge aku, lha aku ora nileki po. Aku nek sing ndek anak lanang aku ora nileki kok. Oh. Nek sing ndek anak piye aku ora tau nileki. Nek sinden nileki aku. Oh, mesti tak tileki. Ayo Mbak Wayu. Ya yo. Jarwo, sapa Jarwo? Jan Mula suarane ra pulih-pulih. Jan mo kangkon catan. Nah, men nganggo di apa jenenge iki grafike didunke sithik. Heeh. Nenoden tak ya. Jiwa gotong royong nyambut gawe karo kancane lampu
ayer. Biar mencorong katon tejane Rama. Ni ngopo aku dikonsoliken kok ora wong prawira mati kejojo nenggala mati halah rasane iki kaya wis komplit lho terus nek sing lagu-lagu anyar terus diselani lagu cara kuna ngono ki nek carane mangan ki jangane ana, lawuhe ana, krupuke ana. Ha iya. Nek lagu-lagu anyar-anyar tok iki kaya rasane ya nganggo sego ning ora nganggo jangan. Oh. Ya nganggo sego, nganggo jangan ning nganggo ajang. Ha iya. Ora nganggo ajang le mangan piye? Wis kokop. Ngono ya dadi men komplit ya. Heeh. Ya saiki Tatin. Ya. Ayo Tin. Malah mendonong mripate. Medeni dikone malah, "Ha?" Ngono. Kowe ora sembodo ditutke penggemarmu. Ayo gek jumeneng dinten-tene. Sinten ta? Wah, kowe ora saka yang ngono kuwi. Siapa sih? Nganti apa-apa mimbane kaya Gatut kacane gandrung kae lho. Ayo. Ora usah ucul-ucul. Mlotroke. Ayo kena wis. Apa nek omonge jelas? Ora aku omongan karo tukange syuting ki lho tak kon close up aku. Oh. Ora ngomong karo kowe kok. Pamundutan. Ya. Wis iki mau gubuk asmara wis diaturake. Japing gunung wis tak pilihane sik Din, aja kesuwantenmu ndak ana sing kliwatan. Podangku ning ki mau sing nyanyi Mbak Cita.
Sinom Parijata wis mau Kang Sugeng. Oh iya. Ayak-ayak. Oh udu ning ayo maksude iki tulisane kaya ayak-ayak. Tembang kangen Cak Marlis. Nggih niku tembang kangen kalih Ayu. Ha oh dhewe sik. Engko ayo dhewe ora. Dhewe liwung. Golek kanca. Tembang kangen sik. Kok milihan to kowe ora manut karo dirijen lho senengan. Nembang dhewe ya kono ning dol desa kono. Lah salah kok aku terus wi lho ana sing urung maju akeh. Iki lho sing disuwun kowe dadi bintang. Bintang apa? Bintang numpang nang telek. Ya. Wong dijaluki kok malah moh. Ngono kowe iki akibat dari pementasanmu yang iso menghibur penonton dadi do seneng karo kowe. Heeh. Nganti ana sing saka Semoyo wae direwangi numpak Pitroda 3 lho. Numpak apa? Pitroda 3. Nggone anake nanti tekan kene ming mergo kepengin weruh pasuryane Mbak Tatin. Ha iya. Wis digawake HP arep dipoto. Wah. HP-ne apa? HP-ne ya apik padha rumah adol trothokane. Adol trothokan ki payu pira? Yo dibawani. Bawani. Heeh. Bawani apa? Manut kok. Manut tenan? Heeh. Ora kena kaya wingi lho gah aku. Kaya wingi piye? Angger mangap muni wis tau. Aku nek mangap ya meng ngono wae. Bawa lho. Ah iya. Ya gawe apa? Apa ya? Ayo. Ya wis. Rina. Mantul ora. Apa sih? Ya aku tak ganti liyane nih aku catetan. Boleh silakan. Oke, siap. Rinoso dirasa-rasake ya ora krasa. Mung rinoso. Nek krasa karo ora iki rasa ditakokke rinoso. Cukup di piye? Wah, mesum kaya ora ana karno nek mesum. Apa to? Kae lho asmara nek mesem kene iki dikek andeng-andeng barang lho. Men penggemar saka Semoyo nganti direwangi Pitroda 3. Nandang lewong. Tembang kangen kok lewong piye to? Piye to ming bawa lho? Aku muni nandang lewong. Ya ora entuk liwung apa piye? Engko namu terus tiba-tiba kendake. Ta ta tung tan dun tan dun tan dun. Lho. Kendang kok ana nadane iki to. Kendang kok kaya ana tenadane. Ta ta tun tan dun tan dun tan dun ta tong gendang ten. Iya. Ya. Kan bisa selai. Nah, apa iki? Iki dandang kula apa iki? Mbah. Kowe kok atos to kowe iki? Iki nek ra niat nembang kono, jrum nang ngisor kono. Lah apa ta? Takoni apik-apik kok mbambuh. Malah kok dipaeka terus. Ora iso ora maeka iki mung tak ajari. Ajari apa? Bawa iki aja kuwi-kuwi tok. Mangane nang omah belajar. Wah, iki bawa pelok iki pirang-pirang tak sinau. Dadi suatu saat didhawuhi, iki ngerti ora di streaming. Streaming iki sik nonton piye akeh. Dadi nek bawa iki ora mung engko penonton streaming iki ya wah tatin itu alok bawa mung Rinosari. Oh, sari. Iki bagonge ya ngono terus. Ngapa? Ora usah, aku mesti ideku selalu muncul.
Ora ngerti komentar nang nggon YouTube kok. Bagong itu idenya selalu ada saja. Ayo gawe. Sida ora iki? Sida no, wis kaya ngene. Ya. Salahe dijak omong terus. Dijak omong terus ki marahi lali. Ya mulane menengo. Ya. Pria. Bagus. Oke nek nembang mesti sedih-sedih kok. Lah apa to kleru terus ki? Rasa ngeboe apa piye? Nganggo. Ya nganggo yang menang. Nganggo. Mang. Bagong rewel tenan. Oh, aku ki mboy. Nek yen iki salah kebenerane. Nganggo dinggoni ya tak cokpot nah. Ayo gawe. Mangga tani netra. Oh, cakepane kok metani netra kuwi. Netramu kuwi. Weh, kurang ajar kowe. Kuwi ning nek kowe padha karo kuwi bahasane kasar matamu ora. Netra kok netra ki nitrogen. Yo. Mong tak antun wangsul lane Karang jeneng wong wedok ki nek ngomong tak antu wangsulane. Ke wangsulan to, Mas? Tak tutupi lho. Ha iya. Lawange. meneng to gong aku kelangan enggok. Hah? Mulane ditututi. Walasa Lemune kaya ngono kok kon melasi. merengwa Pak Abon. aku ra sida aku lunggone. Aja ngono. Kok seniman kok cugetan aten. Nah, cugetan aku aten. kleru piye? Ora apa-apa, engko tak penerke. Isa piye? Ha iso nek ming tembang kaya Iya. Rina sarasane ngati. Mung sira meneng wae ora wangsulan. Tak takoni meneng wae. Mbah aku arep mikir iki wae. Wah, hai, Kowe ora mikir aku tenan. ra. Berarti esuk ora ndok duit aku lho. Nek kuwi ya njaluk kok. Ah, tegese isih mikir bayaran kok iki ora fokus. Nek kuwi ya penting. Wah, setera nggatekke omongane Bagong lho, Gal. Ya wis, ya kowe ngembang aku tak omong dhewe. Oh iya. Wis lho iki tit lho ya. Titot. Tit gawe nembang aku arep omong dhewe kowe ora terganggu lho engko ya. Ya aku ya wegah. Aku gak wow. Wegah piye to wong wis entuk separo kok wegah. Apa ta iki omong apa? Bawamu wis entuk separo to. Ya urung. Wis tekan Rinoso kok. Lagi dhuwur tok kok. Dian Asmara terus klecam-klecem nyekel ngene. Sajake dendam karo aku saja. Wis nek diantil lho, Gong. Ora trimo nek tak tintapai kok terus nyekeli cagang. Karepe dalange piye kae ngono. Medun ganti busana Batman. Wah. Ayo gawe wis. Ora ira ngantuk. Wala samreng wa. Wah, Abon. Nyebae terus Bagong bingkem tenan lho. Ingsun ratu ya to. Among sira
siret. Dadian Iwak. Jampi. Kon dadi cabe puyang. Kowe iki ngopo? Aku kon ngomong dhewe dheke bawa dhewe sak karepku. Yen benjang Kemis. Kasunyatan Yen benjang kasunyatan Katya lagi Panyu menggantungkan harapan. Meneng apa, Gang? Kowe iki ngomuni yen benjang dadi kasunyatan ki asmara langsung ngene iki lho. Terus ngapa nek ngono? Berharap kasunyatan ngono lho. Heeh. Ya sesuk nek wis kiamat. Omongane iki sing apik. Lah iki ya apik lho. Aku Apa ora arep kiamat? Kowe ngerti mbok kapan kiamat? Ora ngerti. Ayo wis rasa domongke. Rentok omong. Rasa. Lah kok kowe omong terus? Aku mayang ya. Bagonge lho. Mayang. Bagonge. Ngapa? Ora entuk omong. Ayo ben ya. Nek Bagong ra omong iki sing diarep-arep kiai wong akeh. Ya mengko le omong nek aku wis rampung. Wong rampung ya sok ra omong kok. Wes lah kok ora omong. Aku dadi bingung to iki bawane piye. Konsentrasi didelok Jamal Mirdad ki rasa bingung. Baleni sing saka papat mau. Saka papat. Yen benjang Saka fa. Ora papat ora tok. Kasunyatan Seniman kok muni saka papat. Katya panyuwunku. Nanging aku mong manungsa Kedunungan ini oleh marga rejeki jodoh patilan mesti ra kuat e. Patilan memedi. Patilan pesti kok memedi. Aku ora kuat ya nadane. Hah? Becake. Aku dadi ra kuat mergo Bagong lho. Salahe kok ya. Mau dadi kurang munggah nadaku. Kurang munggah? Ya nggak tak unggahke. Wes. Ayo Mas Deng kok gek tak tuntak ayo. Kan tuntak dengkulmu atos kowe. Lah ngopo? Urung rampung kok. Wis gak aku. Loh, pati pesti lan jodoh, kuwi mau sak jodoh kuwi mau diteruske sikil. Mergo cipta kang kuwasa, wis. Ayo diteruske nadane. Emang. Mergo cipta kang kuwasa. Ngono kuwi ya, bener. Ora balik dirampungke, ditekokke penggemar kuwi. Kalau penontonnya juga, wit. Tak kira nek wong delok. Yo, mangga. Malah padu. Ora lah iki. Ini Pak Bungku iki ora tetek ngono. Pak Bungke ora tetek. Oh, kok nesu karepmu kuwi. Ngapa nesu wani iki? Wani Bungke. Mula jenenge Suradi Disko. Engko nek nesu terus. Ayo, jodoh dan parti tiba tadi. Pasti. Terus cipta rasa. Cipta ingkangku. Cipta semono. Ora kuat e. Cipta ndingkluk. Ndingkluk. Iki wis diklok ora piye. Ndingkluk ngene dadah ndingkluk cipta. Melet. Cip. Kaya manut. Goblok kowe. Lah piye to aku ora manut Gus Neni. Gablak. Tak kira ngene teknik
tenan ya. Ayo nek gedhe iki ndingklo. Cipto. Lho. Cipto. Meren. Ingkang kurung lah, bener lah. Ya bener. Ambuh ra ngerti ya. Langsung wae tak tuntak ya. Ya mangga. Kowe do mati apa ya iki? Loh, do wegah ta gara-gara Bagong kok. Ya ngono. Cengkok jogete malah alon. Oh. Apa pancen sliramu
mulih ta. Wis gak mulih kono. Kok mulih. Apa bali nang gone kok mulih ngantian. Kira ana duwite ya? Hah? Ana duwite. Wis wedhus tenan. Ha iya. Tapi ya. Iki ana 50-nya. 50 tok. Heeh. Kowe jenenge isih dengkul iki. Ha iki dit kowe. Yang Dit ora susuk rokok mau e. piro? Oke. Kok rumasane gelem 50 ra gelem wis ngono. Ya ngene ra apa-apa 50. Nah, kene ra. Kandhaninya wis heeh. Dipaeka terus ora dipaeka karang ya bocah nek ora dingonone kuwi ndak ming ora gelem sinau. Heeh. Tembang kok ming rino sarinasa. Iya. Nek ora kuwi ya bangsa sing sedih-sedih. Memelas. Heeh. Ape ya Gong? Wah, gayeng truk ning memakan waktu. Oh. Jam piro? Jam 3 ya? Waduh. Lah sing tembang kangen iki piye iki? Urung diaturake saka Cak. Oh, wis diaturake Cak Marlis. Heeh. Liwung piye Gong? Anu wae, apa jenenge? Iki dit iki sesuk titipke panitia kon nukokke kaset. Oh iya. Liwung terus didomke sing do butuh liwung-liwung kuwi ya. Ngono ya, engko ndak ora rampung lakone. Heeh. Semar wis mangkat e. Endi? Kae rangselan. Waduh. Aming suwane ngamarta kok ndadak rangselan sajake arep ora mulih sajake mbok menawa. Ah iya ya suwan ya yo. Janeng yaning malaka kati langit. Mambang kota kula sopamaneka lintang tulya kusumayana sumawur
Niat langaning kalanggawan aglar pandhan muncar dinan lir kekonang surum sorot tetan padang Dimas kadangipun kadang Werkudara barep kakangku persasat kula ngenteni sileming mawa gabus kumambanging sira Kresna nggonipun Kakang utus kelawan Atmajamu Antarja wektu dina iki wis katon sowan Dimas Antarja wonten timbalan Rama Kyai nuruhake matura marang wakmu ing Amarta endi oleh-olehmu nggonmu diutus marang negara Ndorowati sewu kalepatan Diagung Pangaksa Mawa nalika semanten kula sampun munjatur ngersanipun Kanjeng Prabu namung semunipun Kanjeng Prabu nggadahi pawadan ing pawadan menika kula wau wonten gandheng cenengipun kalian kadang kula ing Traju Trisna Kakang Stijo Boma Narakasura mila anggene kula badhe amboyong dhateng Kanjeng Prabu cabaring damel wa nun pangapunten Koko Prabu Dimas kadangipun Kakang Sedewa kepiye malah sakmangke kula sampun pinanggya kelawan Koko Prabu Ndorowati ingkang sajakipun sakmangke badhe nilar dhateng kewajiban momong dhateng para Pandhawa minangka dadi pucangganing para Pandhawa ketitik nalika kula pinanggih kelawan Koko Prabu Ndorowati mboten wujud nata Ndorowati nanging wujud yaksa kula mboten badhe wantun matur badhe wonten niat menapa saking Kanjeng Koko Prabu Ndorowati namung mugi andadosna penggalian paduka Kanjeng Koko Prabu pambayun Koko Prabu niat langaning kalanggiwan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot tetan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesami mbawacana kasarupraptaning Prabu Setija Boma Narakasura kadya kaget kang samya mulat Boma sayangkung ya tamun-amun lirku nampang maletik mancolot kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katuluwu kirmoyak mayik saking tias baliwur Atmajaku kulup Setija Boma Narakasura sowan ngabiyantara negara Ngamarta paman kula ingkang sowan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman iya nggih ndak tampa pangestuning pamanmu Tampanana kula mendhi jimat paripun dayana ing kasantosan ana parigawe apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan namung nedya ngaturaken krenteking raos kula gandeng sak mangke jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati sampun wungsal wangsul kadang kula ing pringgondani Yai Gatotkaca menika pikantuk kanugrahaning dewa mbok inggih suka ilaning penggalih sak mangke Pandhawa paman kula punden kula sampun ngantos angombyongi menawi dados pikajenganipun kadang kula yayi pringgondani sak mangke Wahyu Senopati kepareng supados manjing dhateng angganipun ingkang putrapun Setija kanthi Yayi Gatotkaca mboten anggayuh Wahyu tan Wandi Wahyu badhe mapan wonten ing Traju Trisna
Kanjeng Prabu gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Werkudara aku ora duwe wenang mangsuli karo aturing Setija gandeng Gatotkaca Kyat Majamu Mara Gakiyayi wene ana wangsulan kelawan Alindra ing Traju Trisna Setija wonten dawuh paman kowe ratu dasare ratu muda tur duwe kadigdayan wah Gatotkaca ya ratu nom duweni kadigdayan ketokno kaya wong lanang kemaringipun paman kados pundi jangkingen ndase anakku Gatotkaca wahyu kukupen kula aturi medal jawi paman Dimas teka kaya mengkono sira Yayi nggone mutusi perkara yen mbok pasrahke karo aku ora usah dadak kakehan gunem hukume Werkudara ya kaya ngono nek pancen Setija pengen gayuh Wayu Senopati kudu iso mateni anakku lanang ning kabeh mau kosok baline yen Setija ora keduga mateni anakku ben Ratu Tradu Trisna sing modar men Gatotkaca sing entuk Wayu Kadadian Gatotkaca kinon mapakarga suta tekapira Kresna parta manehur satinira ing ajaran wang-wang semunggar cita ing Kakang Setija Gatotkaca dasar pranyata wanter dawuh Kanjeng Rama kowe iso nyang boyong Wayu Senopati watune iso nyangking sirahe Gatotkaca walah dalah yen ngono pancen wis diajangi jembar dening paman-pamanku Pandhawa lamun darbe niat bakal nggayuhake Gatotkaca Wayu Senopati mula petungane ming eneng siji petungane apa kowe mati Wahyu manjing angganing Setija Setija mati Wahyu mbok kukup para kaki jajalan
durung sawetara le di ajangi Kanjeng Rama kok mundur. Lho, Nun. kaget aku. Kok kaget? Gagang Stijo rusa tandange. Kok rusa pripun? Nyokot kupingku. Waduh. Nyokot kuping? Iya. Panas awakku. Wo lah ya wis ora memper wong Ndra. Stijo niku ya ngingu siung. Mula nika gingsul ta nika. Nika jane siung. Mula sok nyokot panjenengan ya ora usah dadak kaget, rasa dadak wedi. Aku kudu piye? Lho kok kudu piye-piye to? Sampeyan niku duwe pusaka pirang-pirang kaya to? Braja Musti, Aji Braja Musti, Aji Narantaka. Pirang-pirang. Sampeyan niku iso nylentik tanpa sutang. Nabur tanpa lar. Nganggo caping gunung. Caping Basunanda. Netra panjenengan menika Surya Kanta. Niku nek niat nggo mandeng apa-apa iso lebur, tumpur tanpa dadi. Sapa muni saru mau? Ora ya, Gong. Ah, tarungake saka kono kok. Netra Surya Kanta. Wo, tak kira nganggo malah dicethake ora mati dening aku. Wah, mati aku. Pinandeng mawi daya kekiyatanipun Surya Kanta awit sang Gatotkaca mawi topeng waja nalika semanten ngraosaken panas sak kujur hangga sang Stijo Bawana Kasura. Saya sambat ilang wujuding nata ing Trajut Tresna namung wujud geni mangalat-alat nalika semanten. Wah, mati aku. Waduh. Wah. Menawi mboten paduka mbantu dhateng anak kula pun Stijo tertentu sampun pejah. Gatotkaca ngginakaken kegiatanipun Surya Kanta kinarya mandeng anak kula ngantos wujud hakning kados mekaten. Minggira tak bandheme gamparan bungkul kencana. Oh, mati aku. Aduh. Oh. Ayo. Oh. Waduh. Aduh, pripun Raden? Petro. Mati aku, Petro. Waduh, ki nek nganti konangan sapa-sapa do ngerti nek Ndara Gatotkaca ki rupane kaya ngono. Rupane ndasmu. Heeh, pasuryane nyun ngapura karo iki. Piye ana apa? Lho. Nanggap jatilan Petro. Aduh, Yung. Aduh, Yung, aduh, Yung. Lara Ndara Gatotkaca, Gong. Waduh. Kenang apa anu apa jenenge? Topeng waja. Ayo ora ngerti pecah matuwor. Wah, berarti Surya Kanta ya pecah. Heeh. Pecah yo. Edan tenan wah, jan wis ngawur. Wah, sapa sing wangi? Bapak, Gong, bapak. Widen.
Tararuta saking godha sang kuru kula yen namutusa sang Sri Ismaya nggih nganti kelawan tetuka panjenengan sampun prisa ulun boya bakal pangling lha apa to sababe kok tetuka nganti kaya ngono kahanane kekilapan menapa pukulun panjenengan ngertos dhateng mubah musikipun titah ngertos dhateng lampanipun titah ya kabeh mau ora saka kekuwataning Setija Bama Narakasura nanging merga Setija dibantu dening Nata Ndarawati wong atuwane lan eyange ya kuwi Si Manikmaya ingkang tinggal marang bebener bebantu marang wong luput nek ngoten kula nyuwun pengadilan aja kuwatir Gatotkaca bakal ulun dandani ulun paringi topeng tanpa beda kaya dene topeng waja ing ngaran topeng perunggu wah sonek pun rampung kula ngene gawe gender aja ngawur topeng perunggu pusaka nggih babar pisan gandeng Gatotkaca wis dikaningoyo dening guru apa dening Kresna lan kabeh ingkang rewangi kelawan Si Setija mula ulun tetepake lamun Wahyu Senopati dadi darbeking Gatotkaca lan Bapang Mongol mang jagating Gatotkaca Semar Gatotkaca wis ulun dandani nganggo topeng perunggu inggih kita baliya marang Madyapada ning ulun weling kelawan jeneng kita gandeng Gatotkaca uga wis ulun paringi Wahyu Senopati Semar sapa wae ingkang mbelani kelawan Setija rangketen sowana ning Kundarandir Bawana nggih ngestakaken dawuh pukulun iso waras ana dewa waras ora sakakan gunung tanpa gunayu ning temtoke kaya apa aku sing tekaning pati jebol dadam ahut Petro, ya. Kaget aku. Marai tumplak gudhege. Mulai aene iki aja ngaso iki sibuk-sibuke. Oh nggih. Bathara Guru nganglang jagat. Nggih, terus tak pethuke. Sinuwun Ndarawati nganglang jagat nggawa senjata cakra. Weh, lah Sinuwun Kresna edan wae ya. Malah bantu karo anake. Matura Ndaramu Sedewa. Nggih, siap. Sakbari matur Ndaramu Sedewa. Waduh. Isih kongkon meneh, Pak. Nagaraja kae mungsuhe ming siji. Sapa? Ndaramu Pertapan Suhini. Pentas karo Waluya. Kae Suhini iki Suhini. Oh nggih. Daturi tindak mrene nek putune dibebeto karo Nagaraja. Matur ngono, nggih.
ngopo? Mboten menapa-menapa Kakang, nganglang jagat. Nganglang jagat kok manggon. Nganglang jagat iki bengi jagat ora manggon ning kene. Mripatmu Mas padake ndaraku Garukaca ngene gelut karo Ndara Stijo. Arep ngopo kowe? Mboten menapa-menapa. Aturke Iwang Pikulun Pak. Aduh, Kakang sampun Kakang ayo. Koko Prabu badhe menapa? Koko Prabu badhe menapa? Aku mengisih senjata cakra. Wes, senjata cakra kok disis badhe mbelani Stijo. Iye. Badhe mbelani Stijo ora, Yayi. Panjenengan menika sampun goro. Badhe mbelani Stijo ora. Kula sowanke Iwang Pikulun padha. Mati. Langsung dijabut wulu cumbune, Tru. Turu Gong. Heeh. Tak jabut ya? Aja. Sing jabut diemben kae rung tukul. Jabut apa? Jabut apa ya, Gong? Wulu cumbu. Wulu cumbu ki nggon apa? Nggon sikil. Wah. Nggo nek dupak ora wis ta jabuten. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lergincang ngerusan gandro ngapa Truk biayaan biasane nendang kok mbok ganti nek urung entuk ide ora usah ditokke biasa wae Petruk ene ngopo Ndara Gatotkaca nggayuh Wahyu Senopati terus gelut kari Ndara Stijo. Ya terus Ndara Stijo dibantu kalih Pukulun Bathara Guru mungsuhe bapak. Oh, terus Ndara Kresna mungsuhe Ndara Stewa. Terus mbok kon raup sik, Truk. Engko gak urung tangi kok. Ndara Nagaraja nek mungsuhe sanes sampeyan sinten malih? Irung tangi tenan. Irung tangi tenan iki, Tru. Terus. Coba goleke banyu ya, Kang. Ora tak niki nuwun sewu, nyuwun pangapunten, Ndara mboten niat ora loh iblis lanat kowe kok lengantil iki beda sapa ngraupi aku sapa ngraupi aku panjenengan jumeneng ning mboten ungu terus nuwun sewu wong ngangge anduk kok anduk iki niki edan kuwi serbet pawon aduh wah setan kowe iki pendhita iki ora kuwi serbet Gong kowe sing njukuke to cangkemmu kowe ora ngopo-ngopo njur golek kanca ora lho waduh mongko segitiga Nyun ngapunten menika anduk menika. Oh, aku bener kuwi. Nah, nyun ngapunten, nyun ngapunten. Wis ora apa-apa. Nggih.
Lah iki banyu juga ngendi? Teng dhuwur meja. Edian, Petro edan kowe. Iki rumangsamu banyu apa? Iki banyu putih to. Iki banyu tegan. Pliket kabeh ra iku. Niki kula jukuke sendang. Wah. Ya, ndelok. Ngapunten, Ndara. Yo, hati-hati. Rai Piyai. Nggih. Pitoro raimu. Nggih. Piye, ana apa? Lho kula pun cerita kok. Lho aku ora krungu kok. Mau iki jek turu ya. Wah, dadak mbaleni. Matur Ndara Seta. Ndara wayamu Gatotkaca nggayo wahyu. Wahyu apa? Wahyu. Apa kok? Wahyu Senopati. Wahyu Senopati niku isine film Indonesia kabeh. Aku ora melu-melu truk aku. Kowe iki ngantuk ning nyambut gawe kok semak. Ning tenan. Oh, semanu gairah disemak-semak. Tikete 1250 biyen kula tesih kelingan. Nek bengi 1750 niku guayange ra jamak-jamak. Merem matane. Matur karo Bentara. Mripate ayu bae-ben. Matur Ndara Seta, ya. Ndara Gatotkaca nggayu wahyu Senopati. Ning enten sing belani. Sing belani lho, Bathara Guru. Lho, pun wonten mungsuhe. Mboten saduka. Bathara Guru belani mungsuhe bapak. Ya, Petruk. Terus Ndara Kresna ya belani anake. Lho, putu Kresna belani. Nggih, ning mungsuhe Ndara Sdewa. Pukulan Nagaraja nggih pun wonten mungsuhe. Mungsuhe apa, Petruk? Dereng, Ding. Niki sing sir kula dadi mungsuhe niku panjenengan Nagaraja melu-melu. Nggih, tuwa parat. Menungso ratatanan dewa ora wajib diajeni. Kowe mbelani karo putumu sing tumindak Angkara Buti Candala mungsuhmu Pendhita Suwini. Aduh. Wah. Ayo. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Guru kulunten dawuh pukulun kita wis ngaku luput apa dadak ulun tudingake keluputan kita. Nggih pukulun kula sampun ngaku kalepatan. Ora ana ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita kejaba mung panjenengan ulun. Ning luwih becik ulun ingkang bakal ndangu kelawan Kresna. Kresna, wonten dawuh pukul. Maragake matra apa kang dadi dasare lan pawadane dene jeneng kita labuh kelawan atmaja kita. Inggih krana menika anak kula pukulun mila menawi ngantos sak mangke menika kula mboten labuh dhateng anak kula. Dumunten kados pundi lho ing jagat dhateng wayah pun Nata Ndarawati. Nanging sing jeneng wong tuwa kudu nitik marang apa kang dadi pamutaing anak. Yen pancen bener becik wajib dipinangkani, nanging ento keseluruh dalan sing kleru, wong tuwa wajib benerake, ora kok malah ngrojongi. Dinemune ora bakal prayoga kedadeane. Inggih ngestaken dawuh pukulun lan wuruhanira. Wahyu Senopati usupun paringake lawan Gatotkaca.
kanggo paukuman kelawan jeneng kita kudu bisa mripih kelawan Si Setija Buma Narakasura. Nadyan samengkone kogel kagelan atine atmaja kita nanging kabeh kita kudu wani nanggung lelakon sak banjure Kresna. Inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Nagaraja wonten dawuh kula. Kita luput tumrap kadewatan kita lan luput tumrap para Pandhawa mligine Gatotkaca. Yen ngantos sisip sembire Semar ora ngawuningani apa kang linakonan dening para-para ingkang ngandhumbani lan Setija sayekti Gatotkaca mus tekaning pati. Nggih kula. Mula seksenana jagat saisine nagaraja kita bakal ulun paringi paukuman. Nggih kula nyuwun pangapunten saderengipun. Kita ulun paringi pegawean nyangga bumi 1000 taun lawase Nagaraja. Guru wonten dawuh ulun. Apa to kang dadi keluputan kita sayekti ulun wis bakal mbuya maringi pangapura. Waduh kula lajeng dosa menapa ing kedakula sandhak pidana menapa ing kedakula lampahi wajib ulun ingkang paring dawuh catur netra kelawan jeneng kita. Ayo tak kanthi marang Suralaya. Kita tak adepake Pradata Agung ana ing Suralaya ngadhep marang para Jawata ingkang ngadili keluputaning para dewa Bathara Guru. Ayo. Ayo. Wah. Gatotkaca. Setija. Anakku lanang Bama Narakasura iki wonten timbalan lho. Sampun ngantos dipun pisah. Kula mboten ajrih kaliyan adi kula pringgondani sampun ngantos dipun pisah. Badhe kula potol jangganipun kadang kula traju tresna. Iya, aku percaya. Aku percaya marang kasektening Setija, aku percaya marang kadigdaning Gatotkaca. Kabeh-kabeh wis padha gedhe lan wis padha dewasa. Iya, Gatot wonten timbalan. Setija wonten timbalan. Waktu dina iki pun Rama tak ngandhakake ana lakon ingkang wis dumadi. Iki ngerti lamun Hyang Pikulun Bathara Guru pun Rama apa dene Hyangmu Nagaraja wis diadhepake marang Hyang Pikulun Asih Prana ya Sang Hyang Pikulun padha wenang. Iki lan ulun pinaringan paukuman kejaba saka kuwi Kanjeng Hyang Nagaraja uga pinaringan paukuman apa dene Hyang Pikulun Manikmaya uga pinaringan paukuman amarga wis keluputan bilani lawan apa ingkang mbok gayuh. Setija iki dadi pratandha lamun sayektine nadyan sira kuwi atmajaning sun nanging aja mbok kulinake sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Anak kuwi aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, aja gampang sumendhe marang derajat pangkating wong tuwa. Lho. Yen kepengin duweni bebodro dhewe kuwi luwih langgeng lan luwih becik. Iya. Mulan kowe kepengin gayuh wahyu ya sinau supaya nglakoni tapa brata, sinau supaya nglakoni prihatin, netepana dadi satriya sejati, netepana dadi nalendra ingkang dadi mustikaning jagat. Kanthi cara mengkono kanugrahan ki bakal tumiba dhewe ning awakmu. Ora kok dadak njaluk tulung karo Pun Rama, ora kok dadak njaluk tulung karo eyangmu. Yen kaya ngono kuwi dudu wateking ratu, ning kaya dene bocah cilik
sing nangis gulung komeng merga pepinginan ingkang ora dituruti dening wong tuane. Inggih. Wayu Senopati wis diwengku Gatotkaca, kowe ngalah. Kowe ngalah. Sesuk mangsa kowe ana tumibaning wahyu meneh, pun Rama nggayuhke Istija. Paman Pancat ngono wonten dawuh nggih. Bener napa sing mangendikake pendak dina sampeyan dongeng kalih kula. Jebul tinemune kula menika pancen dikuwalonake karo Ratu Ndrawati sing jeneng Prabu Kresna. Nyatane kula wis ngrekoso kepengin kedunungan Wayu Senopati mung kepenak nggone paring mangsulan kalih kula. Sesuk mangsa kala ana wahyu temiba tak gayuke. Napa niku watut diwajeni napa niku patut dianggep wong tuwa. Mangetapke Wadyabala ngroyok negara Ngamarta. Lho nggih ngestakaken dawuh. Werkudara Pancatnyana, kowe gerangan rasa melu perkarane bocah ning kae ratu Gustiku, hae anakku. Wah. Oh. Oh. Mati. Arsa madange jagat tumungup-ungup paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung paripurna ndara wilujeng wiwit purwa madya wusana mboten manggihalangan setunggal menapa. Mugi-mugi dusun mriki ugi tansah winengku ing karukunan katentreman kebagas kewarasan lan tansah nampi barokah ing Hyang Mahanasa saengga gesang kebak ing katentreman ayem nir ing sambikala. Ya purnaning gati sura sudra janing kang ratsa brasta tekaping kula Darmastuti. Cekap semanten cerita kula menawi wonten kirangipun nyuwun pangapura jer kula namung menungsa lumrah.